Aku ini naruh tangan
One Friday. Pak menine piye? Macam tuku ora. Piye? Sing dipacali musuhe. Lek nang musuhe. Ora. Apa? Aku. Sing tak pancal? Aku gono. Sing dicotos. Apa? Musuhe. Tak kira sapa? Lah sing tak idoni sapa? Aku. Sing tak pancal? Ora. Sing tak idoni? Kene. Sing tak jotos? Aku. Ih kasihan. Lah kok ngerti tangan maju yo. Jotos. Iki golek kok sing jeblak. Kadang yo musuh kadang musuhe lho musuhe. Piye? Musuhe. Gecok. Hoi! Sino lu maju? Opo ke wani karo? Wani. Sino lu? Maju. Kowe sebagai apa? Piye ta? Dungokna gua dungokna. Piye ngono? Hoi! Sino lu maju? Opo ke wani karo aku? Wani. Sino lu? Wani. Maju. Maju. Goblok ngantangi kowe kok. Kene kok tak omongi. Mandang ora ngono kuwi. Ngene lho. Hei. Siji, loro, telu, papat. Yen kowe watake kesatria, maju. Nah, ngono kuwi. Ngono kuwi maju. Aku aniku mundur. Goblok kowe iki lho diwarai. Tak warai. Hei. Kira lu, Pak. Piye? Yen kowe watake gendruwo. Oh, jurus apa ini? Jurus apa? Wah, lah jurus apa ini? Jurusan ono lho, ono. Hah? Jurus iki jurusan keramat ngono mbok takoki nek. Jurus. Jurus. Udah. Iya. Kayak
Udah koyo kono lho. Udah piye kowe? Kowe sing arep, Pak. Kowe sing arep. Iya. Kleyak. Semangat ta? Sik. Bela iso kok. Bela perandingan lho. Kene, apa udah mau sampai sini tuh gitu. Ora nek kono. Kowe goblok kok. Aku kakak ngombe bodrek. Kalau silet nang kene. Kok iki jajal. Nanti ngene-ngene. Ayo. Dikepuk ojo elek. Ojo elek. Aku. Iya, yo tetep ora pengalih. Ojo elek. Ora anak. Ora elek kula. Ojo elek. Saya banget yo apa. Jim. Hei, goblok. Ngeproyok gon-gonan. Ngeprok pas kene penak. Masa ngeprok pas tekelan ngene. Kowe yo goblok kene. Ngene. Lu. Oh. Nah, piye lho? Kene lho. Kene. Hei, kosok penyebab gulagan. Salahane. Iya sikat. Ora Pak, tau kenal Malang tenan kowe. Wong sing ora Malang. Goblok piye? Motor piye belum. Hei, piye? Nasi silik ra masalah. Saya gede lho. Hei. Yo ngene dia ora dicokot. Ya kene. Bocah-bocah. Lah gitu nah. Kowe potongan. Kok iso? Sampeyan dijus. Hei, potongan. Hei. Piye? Kowe gede-gede kok tekok. Iku mana bayaran dipotong. Lah yo. Lah kowe ngomong kowe
dipotong dase. Lapo. Iku lho lampu. Sapa sing motong ki sapa? Jangan motong ki sapa? Ora iso. Iki putune. Aku ne putu kok. Iki ra gagas putu. Apa? Lah salah iku sano siji. Yo potong. Ayo. Musa iki nanti kowe. Musa iki Soale capek. Capek. Aku kok berani. Goblok. Balik. Iya. Lah bater piye? Kok mau tak bater piye? Iya, Jak. Bater gak kuat tanggung wis. Kok gua pas di kelas langane rompok. Masa iki goblok isi sih. Mas minggir. Minggir. Aku ora trimo. Mas kabeh lele. Jiro lu. Gak sampai minggir. Udah. Beneran. Ini kecipratan getek ganteng. Minggir. Goblok. Kuwi sing gagah dhewe kudu dipateni. Pateni piye? Tapi Kok iki batak ngene. apa cedak apa? Hah? Apa? Mau ngene lho. Sing kiye babak blur. Apa? Yu. Iya ya, ora sangono kowe. Ora sama siji. Nggih. Wong papat maju kabeh Sendok bela bapak ku sing ndi? Kowe. Yo. Kowe. Lah sing bayi mau di. Hei. Hei. Mari lu kan bayi. Hah? Sungane wae. Aku sakake asine kabeh. Aja di lek. Wong bakare ditokno. Lah opo? Ora tuh elmen to iki. Menika sambat. Aku wong iki gagetan no. Kosek. Apa iki? Piye? Ambil serangi. Lah, Ingin apa? aku serangi kowe to. Ayo. Sudah pergi. Tak sampai ro. Di, Ya Allah. Thank you.
Tinju itu. Musuh lagi. Tuaan ini loh. Tinju. Ini apa lagi? Ngajak tinju. Oke. Tinju persiapan. Siapa? Oke. Ini ngajak tinju. Oh. Oke, selamat malam. Sing ngomong rino ya sapa? Ini selamat. Lah ya wis ketimale nek selamat malam sing ngomong rino sapa? Ladies and gentlemen, di malam yang berbahagia hari ini, Ketoprak Panggih Budaya ingin menampilkan pertandingan tinju profesional. Tinju sekarang. Kau itu tak celok kemana? Musik tak celok. Jenengmu siapa? Jenengmu siapa? Ini oke. Oke, kita panggil peserta dari sudut merah, Sukini. Ayo. Ngobrol dulu kanan. Sing tak celuk sudut merah. Iya merah. Biru. Oke. Maaf ada kesalahan teknis. Kita ulangi dari sudut biru Sukini. Iya, biru. Ini apa lagi? Biru. Joke. Yang joke saya pernah ngobrol. Pemainnya goblok. Nih sabar dulu. Iki piye Pak modul? Ini petinju bapak lagi demikian. Isin aku. Orang petinjune wasite yang pekak. Iki kan oke ini. Kasih lebu. Mak siapa? Piye? Tinju kan? Tinju malah gue ini malah gue prakarya. Ini lagi di Siarno itu malah. Oke. Ayo kita panggil dari sudut merah Sukini. Ayo. Ya. Ayo. Petinju sehat-sehat lemes. Sudut merah memiliki tinggi 160 cm, berat pukulan 2,5 kintal. Nah, terus iya, berat pukulan 5 kg. Sudut biru kita panggil. Sopo kan jenengmu? Sopo? Piye? Baga. Sudut biru. Kita panggil dari sudut biru. Bambang Kenyek. Amin. Ya sopo? Sudut biru memiliki tinggi 150 cm, berat pukulan 5,5 ons. Iya. Berapa ya? 5 ton, 5 kuintal ya. Sudut merah besok akan dipanggil Bapak Presiden Prabowo. Dari sudut biru besok akan dipanggil Tuhan Yang Maha Esa. Piye. Loh, tak tuduh ngobrol tadi. Piye. Oh. Langsung pusat kowe. Langsung pusat. Ayo, sing menang iki untuk MBG. Sing menang untuk MBG. Ayo, maju sih. Tak diduwe peraturane maju sih. Iki piye yo.
Wes. Stop no. Kowe iki urung. Kowe iki urung. Kok nak tak emosi ngono lagi metu. Wes. Ruwet. Ayo maju. Tak dibeli peraturannya. Peraturannya yo. Top 1 mulai. Top 2 istirahat. Paham? Tos. Ronde 1. Oke. Ayo, siap-siap nih. Ronde 1, musik. Ayo masih. Cepetane toh. Cepetane nan. Ya. Rewel bola. Ronde pertama. DJ. Ayo. Pinjunya ramuan ulang. Ayo, tos bisik. Ayo. Profesional. Kok tinggi boy lo? Dua ton. Itu 5 ton loh. Masa kalah karo 5 kilo. Ayo mulai. Ayo kan, uppercut. Jotos kan? Iya. Jotos. Istirahat. Waktu nak istirahat. Belum berani mas, istirahat dong, belum berani. Piye. Ambil aja nggak kok? Emosi. Wale. Ngono iki ra gelem ngomong kok. Ngomong. Oke, udah. Hei. Ayo lanjut dong. Ronde 2, musik. Ora gelem lho. Hei, iku ngerti ora? Aku iki koyo iku lho. Apa? Timur barat. Timur tengah. Timur tengah. Tak ya. Jalurnya Arab mas. Timur tengah iki aurate ditutupi. Ana wong wedok susune dibuka. Hei, goblokmu loh. Dhuwur pe ditutup. Lah, Wait. Wes kan. Ayo. Persiapan.
Mulai, yuk. Ayo kan, sikat. Jodoh. Wih. Jodoh. Istirahat. Istirahat. Mau dibalas. Sing sabar. Ngomong kue bareng. Sing sabar kan. Nah. Ini ngelimpe. Kowe mau apa? Ngelimpe. Uruk. Langsung. Wales kan, langsung. Sikat. Jotos kan. Jotos, usai. Jotos. Musuhe lho. Kowe ku tak kon males kok malah. Mo. Wis. Jawab.
Ayo memboleh papan kau jembat. Kamu nulis nama papan. Ojo sumpah. Terima kasih. Harap kalian ojo buat jalan ini. Sampai loto dan sekali saya. Minta dari mana? Dan papan ini. Sepisan mana? Yang gue bisa nanti bakalan sembah drama. Aku dan ini papan ini. Lelipah papan bocah kebetah bocah bagus kue gelem semingkir sama papan dilipora yang kue gelem semingkir sama papan gini bakal tak ukal malah ya masa kewujudan marco kita bakal miris dan kue kuat tampaknya jiwa jalan tak sembah belum tak berarti tetap bukan yang tadi bisa nomor mati gue
le. Ngosek le. Apa bah? Iki lho dulu model. Iki wis kebangetan ale. Iya bah. Ora aku malah buat tinggal iki. Aku ora ninggal mlakumu alon-alon ya bah. Alon-alon aku nang uri ya mati wae. Iki mana jajane ana apa ta bah rame-rame ne perkaya ngene iki jane. Kowe iki yo bener ta kowe. Apa bah? Iki mah aku ki arep nonton ketoprak nang Keramat lho. Ketoprak apa bah? Ketoprak panggil budaya lho. Saka ngendi bah? Jaga kono lho, waduh pokoke kok Depok. Kecamatan Toro Kabupaten Grobogan. Pimpinane sapa bah? Bapak Muhammad Zaini. Lajar ketoprake wonge bagus-bagus ya Pak ya. Bagus-bagus. Ayu. Sayang ana sing elek bah. Sapa wi? Sing gundul karo sing tuwek mau. Yo gawan kotak. Oh jalan kotak Apa-apa tare. Yang penting kan toprake api. nek ngono murah meriah. Piro? Piro di mau 500 ya. Lho, ketoprak 500 Mbah. Iku panjere. Panjere lah tak kira. Ya ngomong ya le. Apa? Nonton deh ya le. Ayo nonton ketoprak ya Pak.